Wah, ngombe ngelak. Ayo, udah. Jikole
Mencara tinon lere Jawa konang sun soroti bahan padang pasaran pajaring berwarna Suaru gimbal manyar-manyar doneng dungkul wana alas dadi wana ngger putraku Bratasena Wijasena anakku sing paling tak dama-dama anak muridku sing paling tak tresnani aja kaget ya Tole ya Nang ya Li ya Cabaku Cagagah payo pun bapa ngawe kowe ana madyaning alas suka panca Bratasena aja kaget ya Bratasena. Wah. Durna bapakku ya. Ya senajan to kowe maringi sasmita karo Bratasena. Aja kaget mergo Bratasena diawi ana ing alas suka panca. Tetep wae Bratasena kaget mergo janur gunung Kadingaren alas suka panca iki dudu papaning pawiyatan alas iki dudu papan panggonan kanggo Durna bapakku nyuntak ngilmune Durna bapakku ana ngarsane Bratasena nanging ngopo Bratasena malah diawe mapan ana ing alas suka panca kene Durna bapakku. Murhanamu ya Bratasena. Aku ngawe kowe nang kene iki aja mbok anggap aku arep menehi ilmu karo kowe. Aja mbok anggap aku arep nganakke dina ning pawiyatan. Dinaning sekolah pelajaran kuwi babar pisan ora Bratasena. Nanging sababe apa? Aku mbok kanthi mapan ana tengah alas saka panca. Kamangka iki papan ing kebawat keperintah negara Pancala teges iki kagungane pamanku ya paman Drupada ing Pancala. Bratasena Durna bapakku apa kuwi sing arep tak rembug nggih Bratasena kuwi sing arep tak rembug nanging sadurunge aku ngrembug babagan kuwi tekan kono aku arep ngomong karo kowe ya nggih yo iki omongane Begawan Durna iki iso mbok nggo sangu selawase urip. Sesuk nek kowe wis mentas saka Begawan Durna, sesuk nek kowe wis iso golek ilmu dhewe. Iki bakal kanggo tumrap kowe lho Bratasena. Wah, dawuh apa? Kowe arep ngendika apa karo Bratasena? Gage, ngendika paring dawuh. Aku ora bakal wel nyentikani dawuh Durna bapakku. Yektine ngene. Ngelmu sing wis tak maringake karo kowe wujud guna kasantikan. Aji guna kaprawiran adata sing balung luting kulit kuwi yektine dudu kagungane Begawan Durna.
Ngono? Yo. Begawan Durna kuwi ora duwe ilmu apa-apa Bratasena. Dadi kowe nek meguru karo Begawan Durna kuwi janjane kowe luput, janjane kowe salah. Janjane ora bener. Mergo ngene, ngilmu kuwi mung kagungane Gusti Kang Maha Nasa. Ya dat kamur wendat, ya mung Gusti kang kagungan ngilmu. Ngono? Yo. Sepisan ngilmu kuwi kagungane Gusti. Begawan Durna ora duwe ngilmu apa-apa. Ngilmu sing tak suntak karo kowe kuwi ya mung srana lantaran. Begawan Durna iki mungkin arya dalan. Sing ngupadi ya mung Bratasena dhewe. Sing iso kasembatan gayuh ora ya kejaba mung anakku. Cah Bagus Panenggak Pandhawa ya anakku Bratasena dhewe. Kuwi sing kudu mbok gatekke. Yo. Aku tanggap karo sing dingendikake Durna bapakku. Yen to ngilmu sejatine kagungane sing gawe urip teges kagungane Gusti Arya Loka. Bener, sing sepisan ngono. Sing ping pindhone. Ngilmumu sing tok duweni kabeh kuwi ora bakal tumama yen to ora diizinke, ora diparingi palilah dening Gusti sing Maha Nasa. Yo. Teges ngilmumu kuwi bisa tumama waton Gusti paring purba lan wasesa. Ngilmumu iso kanggo, iso mbok cake, iso mbok gunake sajroning uripmu sadina-dinane kuwi gumantung Gusti ngeparengake apa ora. Yo, Durna bapakku yo. Paham to karo aku, paham to Bratasena, paham karepku to Bratasena. Wah, aku ngerti. Seprono-seprene meguru ngersani Durna bapakku aku wis iso ngerteni. Sartane aku iso nangkep ngendikane Durna bapakku. Gandeng kowe iki pelajar, gandeng kowe iki siswa. Sing ping pisan gandeng niatmu kuwi arep gegulang ilmu. Mbah kuwi babakan ilmu guna kasantikan, mbah kapinteran, sartane pengalaman apa sing pengin mbok duweni. Kowe ora kena kagiwang marang siswi ya Bratasena. Aku siswa. Pantangane ora kena cedak-cedak karo siswi. Wah, sebabe apa? Mergo siswa nek cedak-cedak karo siswi ngilmune buyar, ngilmune ilang, ngilmune lali kabeh. Yo. Wih, eling-elingan Bratasena, eling-elingan tenan Bratasena. Yo, Durna bapakku yo. Kelebu kuwi ya wejangan kanggo awakku dhewe Bratasena. Yo. Biyen nalikane aku lagi gegulang ilmu ana ngersaning Sang Begawan Rama Parasu, ya Sang Rama Bhargawa. Oh, cilakane aku malah ketemu karo siswi terus lahir Satama iki. Yo. Teges kowe menehi contoh karo Bratasena. Supayane lelakonku aja nganti padha karo lakone Durna bapakku. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake luwih mulya tinimbang wong tuane Bratasena? Yo. Bener. Sing ping pindhone ngene, sing arep tak rembug intinya inti, ahlinya ahli. Sing arep tak rembug babakan alas saka panca. Kena ngapa kowe tak kanthi menyang kene? Iki aku arep ngedeke pawiyatan Bratasena. Kowe arep ngedeke pawiyatan. Teges kowe arep ngedeke paguron. Kowe ngerti iki alas saka panca. Iki kagungane Kakang Prabu Sucitra. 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 Wah, yahene kowe wis cerat-cerit. Cerat-cerit dengkulmu melacat kowe ora. Kagungane Kakang Prabu Drupada ing Pancala. Yo. Nalika semana aku wis munggah ning Ndatalaya Prajanegara ing Pancala. Aku wis diparingi dipalilah yen to ing kene alas saka panca iki bakal tak nggo ngedeke pawiyatan. Arane paguron saka 5, ya pawiyatan saka 5, ya pertapan saka 5. Bratasena. Cumangkang hanggro sesumbar mawa lendo bumi gonceng kumaludo kuntur gatok wah, Durna bapakku. Bratasena piye? Kena ngopo kowe milih alas saka panca kene? Mbok nggo ngeteke pertapan saka 5. Ngene Bratasena, ngene. Sing jeneng wong tuwa kuwi mesti apa-apa nganggo hitungan. Lho, Wong tuwa kuwi apa-apa wis nganggo hitung. Selagine dina lahir wis diitung. yo.
Wong arep golek jodoh wae nganggo hitungan weton. Panca suda lan sak panunggalane ngono-ngono kae. Durna bapakku iya. Lah saiki tak jlentrehke kena ngapa bapakmu milih Alasaka Panca iki minangka dadi kekarepane Durna bapakmu. Ya aku nggonku kepengin ngedeke pertapan Sukalima, ya paguron Sukalima, ya pawiyatan Sukalima, ya pertapan ning Suka Panca. Suka ya teges saka. Kuwi cagak Bratasena, kuwi cagak Bratasena. Saka ya saka kuwi tegese cagak. Panca kuwi teges 5. Teges cagak sing cacahe 5, teges saka sing cacahe ana 5. Wah, tegese piye? Bratasena, Durna bapakku apa? iki ngilmu lho Bratasena, iki ngilmu lho iki. Cateten iki, cateten. Bocah-bocah mau nendi ki mau, bocah-bocah ki mau. Murid-murid juang ki mau nendi mau. Iki do tak kon nyatet iki. Durna bapakku ya Cateten lho iki. Sing jeneng ilmu ora bakal dadi nek kowe takon langsung karo Durna bapakmu ya takon karo Begawan Durna. tegese aku kon golek werdine Saka Panca ya teges cagak sing cacahe 5. Golekana dhewe Bratasena, mergo aku iso wae wangsulan. Ning ilmu kuwi ora bakal temata yen kowe dhewe ora sing nglakoni Bratasena. Yo. Banjur alasane sartane sababe apa? Teka Durna bapakku ngawe Bratasena ning Alasaka Panca. Lah, Gandeng Brata, apa Begawan Durna kuwi butuh tenaga. Begawan Durna kuwi butuh sing gelem tak jak sambatan. Mula Kang saka kuwi aku dawuh karo kowe ya Ngger Bratasena. Kowe arep dawuh karo aku apa? Gandeng kowe iki muridku sing paling perkosa. Prakosa. Prakosa. Kowe iki muridku sing paling gagah. Kowe iki muridku sing paling ngrasa dhewe, sing paling gedhe tenagane. Ah iya. Kowe tak utus Bratasena, saisa-isamu bangunan pertapan Sukalima, bangunan pertapan Sukapanca. Oh, ujaring caplok. Wis dadi sumpah prasetyaning Begawan Durna. Yen to ngasih kowe kelakon iso mbangun wujude pertapan Sukalima, tasuntak kabeh ngilmune Begawan Durna. Tampanono ngilmune Begawan Kumbayana Bratasena. Wah, njaluk pamit Durna bapakku. Paduka mriko guru kok ule udut banter ing meja. Apa anggapmu guru ki ra entuk udut ngono apa piye? Ah, guru ki ya menungsa. Iya. Lene aku mung guru honorer. Gajiku mung gumantung karo eneke Bondo Ngastina. Iya. Nek ning akeh ya aku nampa akeh. Nek ning sithik aku ya nampa sithik. Satama. Ngestaken dawuh. Oh, kae kadangmu Bratasena. Wis budal arep mbangun pertapan Sukalima. Takon bangun Alasaka Panca dadi pertapan Sukalima kok malah ngilang. Oh kudune nek sing arep dibangun kene iki ya sing dibangun kene. Lungane ya ning kene, ora lunga-lunga, malah minggat. Klepat nang ndi kae mau? Mbok pilih badhe pados tukang. Bratasena kok mbutuhke tukang iki Bratasena cara ngendi kuwi? Oh, bangune ngene ya Satama. Kados pundi? Begawan Durna kuwi ndek gegayuhan. Monggo iki gegayuhanku gedhe. Iki sesuk bakal tak dadekke piwulang tumrap Bratasena. Inggih. Aku ki brahmana. Aku ki derajatku pendhita. Mula yen to aku duwe gegayuhan sing gedhe utawa duwe karep sing gedhe, kudu ndak kanteni kanthi srana aringing napas meneping Pancadriya. Inggih. Niku napa niku? Kayugung susuing angin. Weh. Iki sesuk arep tak wulangke genti karo Bratasena. Oh ngaten. Satama iya. Kula napa angsa? Ora sah kowe ora sah. Oh, kowe ora sah abot iki ngilmu abot. Ditanana Satama. Bratasena kae sesuk arep tak parisi ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumati. Sing wingi dek eneng sindane anu kae. Kae Bratasena wis kasil ngentuke ngilmu kae. Nggih.
Mbok cobi dalu niki mengke Bratasena dipun maringi ilmu niku. Wah, nek ngono ya tambah 10 juta Jatama. Oh lah pendhita jari lahir batin kok mengarep golek dit ngono. Iki ngentekke udut pirang-pirang, Cek. Wis bakune ngono Jatama. Iya. Awat-awatono lakune Bratasena. Pun bapak arep semedi malah diening. Ndedongan ngersane Gusti muga-muga dadya pertapan sing iso ngrembaka sartane mencetak generasi-generasi sing iso nentremke bangsa negara Ngastina. Ih, wis tak dawuh Bu Purban. Sinten niku? Pati Harya Sengkuni angger Kurupati karo Kartamarma. Kakang Durna ya Kakang. Pupu Purbaturu iki. Pupu Durna iki. Oh, enten apa Depati kali rawuh mriki kaya sajak ora rena penggalihe. Sampeyan tak goleki ning kontrakan ora ana bul mapan ning kene. Monggo mung karo Satama gek-gek sampeyan arep senono, Kang. Hus. Oh, Satama ki anak kula dhewe. Ora mungkin Begawan Durna kok nganu anake dhewe niku mboten mungkin. Terus Satama niku lanang, kula nggih lanang padha lanange, mboten mungkin Depati. Wolak-walik ing jaman kok Kakang menungsa kudu nganina lali salah. Ah sampean iki terus pedomane kuwi ngene ora. Enten apa Depati? Salam taklimku katur Kakang Penemban Durna ya Kakang. Depati Sengkuni nggih kula tampi. Mbok sendake iki dinggahke. Nggih nggih. Klontang klonting klontang klonting. Latihan denggolmu melancat. Ya mangapunten Bapak Purban. Karep latihan ngamen ning lampu merah ngono apa piye? Yo gawanen ngono arep latihan. Nyun pangapunten kula tak meneng mawon lak meneng. Meneng kowe meneng kowe lucu ora usah kakuan pola. Enten apa Depati? Bapak depan turun bakti kula katur. Angger Kurupati kula tampi dawa sami-sami. Kakang Durna, Pripun? kabare sampean arep ngedeki pertapan. Nggih. Iki mapane ning Alasuka Panca lho Kakang. Nggih. Pancen mriki sing ajeng kula deki pertapan. Jenenge Pertapan Sukalima nggih pawiyatan Sukalima nggih paguron Suka Panca. Nggih, pertapan Sukalima. Nggih, Depati nggih. Aku krungu kabar nek sampean utusan Bratasena sing kan bangun pertapan iki napa leres napa nggih? Anu Depati, Oh, sampean urus ora anu. Mergo anane Patih Sengkuni tekan kene iki diutus Nalindra Ngastina. Kakang Adipati Destarata. Utusan kalian kula kan ngelingke sampeyan. Nek sampeyan isih lahir batin kurung kepikurawa teges sampeyan isih bakal luwih suwe kepenak nyawang gelaring jagat esuk ing rembulan. Teges sampeyan yen budi tak sembadani bangga tak rampungi sampeyan Kakang Durna. Oh, lole gandang bleguduk manyar-manyar sumorante hawela. Nuwun sewu lho Depati Sengkuni sampean kok ngendika kaya ngoten niku. Oh, apa sampean wis ora tresna karo Begawan Durna? Lho ora kali ora tresna karo sampeyan niku mboten ning niki niku
sampeyan Suwita ngersani Nalendra Ngastina niku sampeyan pun gelem, sampeyan pun kebacut, sampeyan pun nyemplung wonten ing donya politik lho Kakang. Sampeyan kedang hati-hati. Sampeyan niku pun dadi pejabat teng negara Ngastina. Sampeyan pun dadi nujeng teng negara Ngastina. Mula sampeyan nek ngendika aja waton sak kecap rong kecap aja mung sembranan. Ning sak ngendika-ngendikane sampeyan niku mesti dadi inceraning kawula-kawula sing do meri karo sampeyan, sing do ora seneng karo sampeyan. Ning nuwun sewu lho Depate. Enten kula ngawontenaken pertapan Sukalima niki kula kepengin anggen samangke kula badhe mulang dumateng murid-murid kula pun para Satakura menawa supados langkung temata. Napa sampeyan ikhlas nek Kurawa kula wulang teng kontrakan? Napa sampeyan ikhlas nek Kurawa kula wulang teng Cerak Kandang Wedhus? Lha senes perkara niku sing kula rembug. Ning sampeyan le duweni patrap niki lho. Sampeyan utusan karo Bratasena. Sampeyan utusan karo Bratasena mongko sampeyan iki luwih dipercaya karo Satakurawa. Teges murid sampeyan sing kedadipun prioritasaken langkung rumiyin kedadipun utamakaken menika Kurawa ora kok Pandhawa. Nek ngaten carane, nek ngaten sampeyan niku mban cindhe mban siladan, nek Kurawa sampeyan mban cindhe ning nek Pandhawa sampeyan mban siladan, sampeyan ora adil karo Pandhawa. Nek ngono bener aturi Sengkuni, nek Begawan Durna kuwi lahir kaya-kaya ngrungkepi Pandhawa ning batin ngayomi karo para Pandhawa, lahire sampeyan teng negara Ngastina mung dedilat karo para Satakurawa, sampeyan mung kepengin ngrasake kekemul bandha donya negara Ngastina. Ngaten to Kakang? Oh, mboten Depate, mboten kaya ngoten. Sampeyan ora usah ngeyel. Sampeyan ning kene sampeyan ngendika kaya ngoten niku merga sampeyan wis kepoja. Depate kula iso jelaske. Ah, iso ora. Kaya nek konangan demenan niku alasane kula iso jelaske. Kula iso jelaske. Kula enten keterangan, iku enten keterangane. Ah iki seprene ya guru telek. Ngaten. Sampeyan niku wis dadi pejabat Ngastina. Sampeyan niku wis dadi wong sing terpandang teng negara Ngastina. Sampeyan entuk kursi pujangga niku abot sanggane lho Kakang. Sampeyan kedah menggali. Ayo, sampeyan mangendika apa? Sak kelimah rong kelimah sampeyan kudu ngendika. Nuwun sewu Depate mboten kateges kula mboten lahir batin kanpun para Satakura menika babar pisan mboten. Ning mugi dados ning kawuningan sejati kula utusan kanpun Bratasena menika. Bratasena menika kula utus supados piyambakipun menika mbiyawaraken bilih sakmangke Begawan Durna ngawontenaken sayembara. Inggih menika sayembara Sukalima. Sapa sing iso kelakon bangun wujuding pertapan Sukalima sakmangke ngilmune Begawan Durna bakal kula suntak kabeh kayan sinten ingkang kasil bangun pertapan Sukalima Depate. Kok malah nganake sayembara barang. Pripun sampean pun cetha napa dereng? Oh, ngaten lho Kakang. Nggih, nggih, nggih. Angger Guru Pati pripun nggih? Pripun kados pundi Paman Sengkuni? Patrape kang bapa kados ngaten iki niku adil napa mboten kanpun para Satakurawa? Nuwun sewu. Nek cara Guru Pati kok kaya mboten adil. Mboten adilipun kados pundi? Bapa Durna niku digaji kali wong Ngastina. Bapa Durna niku gagrag bondo Ngastina. Nanging kena ngapa sing diutus Bratasena? Kena ngapa sing diutus Senes Kuruwati? Bapa Durna nek cara kula tesih ngayomi kalampun Bratasena, tesih ngayomi kalampun para Pandhawa, mboten samapan teng Ngastina. Dipun gesak kemawon, mboten sadados nunjung negara Ngastina. Kurupati aja sembrono ucapmu kaya mangkono. Aja kemlewat ucapmu. Iki atmajane Begawan Durna ora nrimake yen ucapmu kaya mangkono. Satama kowe wong abdi, kowe ming bature para Satakurawa. Kowe kok malah arep wani karo Bendara. Satama tulung ya Satama aja mesakno bapakmu ya nggih mesakno bapakmu. Mboten saged Bapak Bapak. Rumangsa lara ati kula. Harga dirine wong tuwa, harga dirinipun paduka. Dipun idak-idak kaliyan pujangga Punggawa Ngastina. Wis ya Satama, wis mesakno bapakmu. Bapakmu ki wis dipercaya dadi nujeng negara Ngastina.
kepiye wae carane kudu pun bapa iki iso njaga. Sampun, Bu. Mboten sadados nujung negara Gusti mboten napa-napa. Ingkang bakal kula kaliyan panjenengan urip mukti mulya kepenak. Satama tulung ya nggih, ya nang ya li tulung. Aja kaya ngono kuwi mesakno bapakmu. Kakang Durna sampean arep kepiye? Anake sampean wae ora duwe subasita sing jeneng Satama niku. Apa sampean kelakon arep jenak suwele sampean mapan teng negara Ngastina? Pun kula aturke, kula ngawontenake sayembara. Kula wis sere. Ning ora-orane mengke Bratasena kelakon iso mbangun pertapan Sukalima. Merga niki Kurawa sak mangke uga sagah mbangun pertapan Sukalima kula kinten luwih apik tinimbang Bratasena. Soratatan. Bekandurna. Nek mbok menawa paman Sengkuni karo Kakang Mas Kurupati trima karo apa sing dadi sayembaramu. Nanging Kartomarma taunana windanana. Kartomarma ora bakal nrimake. Bakune Sukalima kudu Kurawa ingkang kelakon bangun. Sukalima kudu Kurawa ingkang nampa. Sartane Bratasena ora duwe menang tumrap pertapan Sukalima. Cangkem. Satama, kuwe Satama. Yaksa. Mawur Satelek ora tata kowe nguman-uman karo wong adu aku. Kartomarma. Saiki ora mawas mbok aku baturmu apa udu. Mbok aku kesetmu, aku mbok anggap kesetmu aku ora peduli. Saiki aneng kene anane mungsuh karo mungsuh Kartomarma karo Satama. Lah dalah. Satama kowe mung batur arep wani karo Bendara, Pak. Kowe derajatmu ning negara Ngastina ming lurah prajurit. Kowe arep wani karo Pangeran Pati, kowe arep wani karo Kartomarma. Ora bakal kelakon kangane kaya ngono kuwi. Nek pancen kowe satriya ayo ketokno watak satriyamu. Aja mundur-mundur kaya ngono. Piye? Lehmu ngadepi aku aja mundur, aja mepet mundur kaya ngono. Nek pancen kowe wani karo Satama, ning ngarepe Satama tak tamengi dodo, ora bakal tamengi gigir. Kowe takon kono ngopo leh ku ngadeg mundur-mundur. Kowe iki mung batur Satama. Kowe iki mung wong kere, kowe iki ora tau sikatan. Lababmu kecinge ora jamak. Aku mundur ora sudi.
Ora sudi aku ngambu abab batur kaya kowe. Menungso ora tatanan. Walah kok lara atine Satama. Ayo. Jare kowe arep ngetokke watak satriya. Aku roh kowe nantang-nantang karo Kartomarma, sejati kowe ben disawang karo wong tuamu, ben disawang karo bapakmu sing wis dadi pengkhianat politik kae. Ben disawang karo bapakmu nek duwe anak sing watake kaya satriya, ning nyatane mbel, nyatane gombal. Ora ono nyatane babar pisan. Kowe tak suwarani mingkoyuk, tak suwarani untumu ijo kabeh, ababmu kecing kaya batang, kowe lara ati. Kowe dudu watak satriya nek kaya ngono carane kuwi. Bangsat elek. Ayo. Nangis kowe. Nangis kok. Parandek puna ngegung-gungke nek kowe anak Begawan Durna. Ayo. Nek pancen kowe nyoto arep wani karo Kartomarma, aja mung Kartomarma. Kae Kurawa kabeh 100 singkirna. Biang sak. Penyamak diatur iki jalukanmu siapa kowe Sambato wis kaya ngene kamane sapa sing arepmu kowe obijen kowe yo Kurawa iki wong 100 Kartomarma marang Sambato oh ayah jajan jasmu wah mati ya oh ayah mati aku wah aduh oh bangsat elek aduh oh ayah mati aku Sambato aduh mati aku mbok kira batur ora kalah karo satriya kaya diapun. Isin mosok kalah karo Yayi Batur kaya kowe. Iya. Syarat iki mbok didoni. Yo watuk to kelaran to kowe. Oh. Oh, ayah. Pasti aku. Oh, ayah.
iso malih apa wae para rembelane rekane membo-membo kowe Barat. Membo kok dadi sati awake cilik kaya kowe. Biar kowe antep pisan amruk to awak cilik. Oh, banyak. Waduh, mati aku. Oh, banyak. Banyak. Oh, ada. Musuh cah cilik kok kalah aku ki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Satama menang, Satama menang. Isa dadi apa-apa, isa malih apa-apa Satama menang. Oh, lah dongane bapak. Beh. Begitu lebih lipat. Siang. Siang. Hop. Oh, ya. Iyalah. Wah. Waduh. Soto mojo waduh. Wah. Duh. Yo alah. Wah. Mati aku. Aduh. Bocah kaya kene kok
bocah kaya ke. Duduk kowe, duduk. Lungguh. Jigole ngendel-ndel kowe, ya kowe. Ngendel-ndel kowe. Ngantem apa? Ngantem kok cek belang cek. Wola. Kowe alet dadi pengkhianat kowe ya. Kowe biasane nek pulang apa-apa kowe ngewangi kula apa kok. Saiki kowe malah manusia macam apa kau itu? Macam mana pula kau ni? Ayo. Durmagati ora sakukan bebangal. Piye? Wah, jane dan saiki undak-undakane ming Durmagati ngono ilang nganggo laden. Terus lah bocah kalau aku. Tak basanono nek mengarep keprukan gunane apa? Weh, lah jangan lawan. Jangan tanya iki pengilan mati negolong mesti nang wah telek. Aduh. Duh. Sinten iki? Mbok Yana oleh kowe iki. Oleh pripun man? Wah, malah tengeng niki sirahku lho. Piye lah kok isa gulumu muntir mburi kaya ngono. Walah. Wah, nembe kelingan nek Satama niku anak Begawan Durna. Muga Begawan Durna niku ngerti titik-titik saraf sing lemah niku pundi. Lah mesti diturunke kaya anake Satama. Walah. Lah niki wau cengal kula dipujet terus diuntir malah kaya ngeten iki pripun man. Walah malah kaya Prabu Pandu lho. Wis. Karo pamane kok kaya ngono, ngrasani sing wis ora ana. Lah nyatane nek tengeng tenan. Aduh. Pripun iki, Mas? Wis kana pijet ganing sangkal puteng ana ning palur kono. Ngapa kowe pincang? Waduh, Man. Wah. Satama midak jempolku lho rasane bae. Wah, kowe pangeran pati kok lakune kaya gareng. Kajengipun. Nyatane kaya ngeten mawon kula tampane. Acu. Kowe ngapa kok muring-muring? Sigol lho. Catama kula nembe kelingan ya, Man. Ngapa? Catama niku anak jalan. Sikile ya kaya jalan. Terus midak sikil kula niki mang delok niki nganti gepeng niki lho. Aku malah kelingan film kungfu Hustle jene. Sing dipidak sikile nganti gepeng kaya lempeo kaya ngono. Kaya lempeo kaya cembalangan sampean niku. Ngalti wong sikile dadi klipik kaya ngene niku bisa sampean niku bisa nulungi apa pripun ya jalane. Wah. Dul cacana lacang guyu kok patak watu laimu. Oh, nesu niku. Ayo. Sapa nek sing arep wani karo Aswatama? Tak pesthekke. Sakniki Bapa Durna mun dadi pengkhianat negara Ngastina, sampeyan ora sah kok cangkem.
Bapa dun arep mukti sakarepe, ora ya sakarepe. Lah kok malah melayu durung mlayu. Oh, edan. Oh, bodho. Sataman aku. Ya sataman. Sungkem kula katur maupun mban. Angel. Bocah kok lewasis. Namung aku rong tau ngajari kowe gelut ki aku rong tau. Iya. Cocok kowe gabung gangster to le. Mboten ngestina kok enten gangster niku. Gangster nggih Kurawa nika. Oh, menungsa ora tatanan Kurawa. Depati Arya Senggeni kok dadi kaya ngono. Oh, ya wis. Bangkune kowe tak kanthi ayo. Ndedonga ngersane Gusti. Ndongake kelawan Bratasena. Muga-muga kalih sering sambi kala iso mungkasi sayembara iki. Satama monggo Brembah. Aku bapakmu goblok. Anut lakuning Kurawa ngene. Nelingana patinere sang Abimanyu. Pripun Paman Sengguni? Mas pra tanpa guna kok nggih. Oleh kula ngemutke kalian Kakang Durna. Mung dintahi kali anake nggih menika pun Satama. Menungso ora tataran. Cetha Begawan Duna arep dadi wong sing merang kampuh jinggo kelawan negari Ngastina. Lah witekna pripun? Pun ngeten mawon sakmenika ngeten mawon. Kados pundi mawon? Kula pestekke mawon. Matane. Wah, telek. Aduh. Aduh. Duh. Sinten iki? Mbok yen oleh kowe iki. Oleh pripun man? Wah, malih tengeng niki sirah kula. Piye lah kok isa gulumu muntir mburi kaya ngono. Walah. Wah, nembe kelingan nek Satama niku anak Begawan Durna. Muga Begawan Durna niku ngerti titik-titik saraf sing lemah niku pundi. Lah mesti diturunke kaya anake Satama. Walah. Lah niki wau cengel kula dipujiat terus diuntir malah kaya ngeten iki pripun man. Walah malah kaya Prabu Pandhu lho. Wis. Karo pamane kok kaya ngono, ngrasani sing wis ora ana. Lah nyatane nek tengeng tenan. Aduh. Aduh. Pripun iki, Mas? Wis kana pijet ganing sangkal puteng ana ning palur kono. Kowe ngapa kowe pincang? Waduh, Man. Wah.
Satama midak jempol kula rasane bahaya. Wah, we pangeran Pati kok lakune kaya gareng. Kajengipun. Nyatane kaya ngeten mawon kula tampane. Acu. Kowe ngapa kok muring-muring? Jigol kok. Catama kula nembe kelingan ya, Man. Ngapa? Catama niku anak jalan. Sikile ya kaya jalan. Terus midak sikil kula niki mang delok niki nganti gepeng niki ne. Aku malah kelingan film kungfu Hustle jene. Sing dipidak sikile nganti gepeng kaya lempeo kaya ngono. Kaya lempeo kaya cembalangan sampean niku. Nganti wong sikile dadi klipik kaya ngene niku bisa sampean niku bisa nulungi apa pripun ya dalane. Dul cocone lacang guyu kok patak watu laimu. Oh, nesu nika. Ayo. Sapa nek sing arep wani karo Aswatama? Tak pesthekke. Sakniki Bapa Durna dadi pengkhianat negara Ngastina. Sampeyan ora sah kok cangkem. Bapa Durna arep mukti sakarepe, ora ya sakarepe. Lah kok malah mlayu dur mlayu. Oh, edan. Oh, padha. Satama anakku. Ya Satama. Kula katur maupun mban. Angel. Bocah kok lewasis. Among aku rong tau ngajari kowe gelut ki aku rong tau. Aja-aja kowe gabung gangster to le. Mboten Ngastina kok enten gangster niku. Gangstere nggih Kurawa nika. Oh, menungsa ora tatanan Kurawa. Depati Arya Senggeni kok dadi kaya ngono. Oh, ya wis. Bangkune kowe tak kanthi ayo ndedonga ngersane Gusti. Ndongake kelawan Bratasena muga-muga kalih sering sambi kala iso mungkasi sayembara iki. Satama monggo Brembah. Goblok. Anut lakuning Kurawa ngene. Nelingana patine risang api manyu. Pripun Paman Sengguni? Mas pra tanpa guna kok nggih. Oleh kula ngemutke kalian Kakang Durna. Mung dintahi kali anake nggih menika pun Satama. Menungso ora tataran. Cetha Begawan Durna arep dadi wong sing merang kampuh jinggo kelawan negari Ngastina. Lah witekna pripun? Pun ngeten mawon sak menika ngeten mawon. Kados pundi mawon? Kula pestheke mawon. Mangkene ngantos Bratasena kalian pun para Pandhawa kasil anggenipun bangun mertapan Sekarima. Kula pestheke lho nggih. Mengke saderenge Kakang Durna ngresmekke pertapan Sekarima kula suwun. Kados pundi? Kurawa tata gelar baris saderenge diaku kalian pun para Pandhawa dipun pateni satemahing sak mangke Kurawa saged ngaku yen to pertapan Sukarima menika ingkang bangun Kurawa cerdas mawon.
Durna arep tekan sepira banggamu kowe. Ngapunten, Ndara. Mangan lampaing angin kuntanganing rega koro neta kakiri kiri ora bumi pragambita sadoloma ngamba-amba udan deres terang iwang-iwang ngono supayane Kakang Mas Bratasena kersa tumuli tak kandhi bali menyang Wukir Tawu Kakang monggo kula dherekaken Ndara. Kebles peres rasa suombar mawa lindru bumi konjing kumaluduk guntur katuk Kakang Mas Dursasana bekti kula kunjung kowe klilipe Kurawa Yo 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 yo
lambene. Swanya ngamrengang kate karananing kaswase yaning marga Hamalagung tumering sang Kanda Wastratmaja leng-leng lalu angolati surya mangrang sang wayah wah Kakang Gunung Mainoko Bratasena ngawit kadang tunggal bayu kabeh mbok awi ening madyaning Alasaka Panca ening apa Bratasena wah Bratasena ngawe kadang tunggal bayu ening apa Yayi Bratasena ening apa Yayi Yayi Bratasena ening apa Yayi Yayi Bratasena ada apa Dimas memanggilku wah aja kaget wektu dina iki aku nampa utusan nampa dawuh minangka utusan saka guruku ya Durna bapakku wektu dina iki Bratasena kinan miwiti mbangun pertapan Sukalima ya pertapan ing Sukawansa ing menggone kinarya pawiyatan agung ning Praja Negara Ngastina lho Bratasena apa si adhi kuwi ora mangerteni yen to sejati keng pranyata Alasaka Panca kuwi kebawat keprintah wewengkon Praja negara ing Cempala ya negara ing Mancala lho Bratasena aja ngasih mengko nampa dukane Sang Nata ing Cempala sinuwun Prabu Drupada Gunung Mainaka kakangku aja kuwatir mergo tangel lamun kelakone Durna bapakku arep miwiti mbangun pertapan Sukalima yen to ing mengkone ora entuk palilah saka pamanku ing Pancala. Oh ngono Bratasena. Yo. Banjur pakaryane kadang tunggal bayu iki kon ngopo?
Dasuwun supayane mengko laku dedemitan. Ewang-ewang ana Bratasena nggonku bakal miwiti mbangun pertapan Sukalima. Oh, ngono sing to ngalepke Bratasena. Gunung Mainaka ya. Ya, Bratasena yen to mangkono kekarepane Si Adi, aku njurung sartane aku nyarujuki. Nanging ngerti sejatine iki mau Begawan Durna entuk intimidasi saka Prasata Kurawa. Mergo sajak Begawan Durna arep mirangkan Pojingga mundhatan tanpa ratu. Ora ngayomi wong-wong Astina. Wekasan Begawan Durna gawe samudana. Samudanane ya kuwi sayembara. Sapa to sejatine ingkang bisa miwiti sartane bisa kasil mbangun pertapan Sukalima bakal disuntak ilmune. Nanging pun Kakang percaya ento mengko Si Adi ingkang kelakon bisa mbangun pertapan Sukalima. Wah, senggono kakangku apa pancen ngono? Iya, Werkudara Bratasena. Yo, yen pancen kaya mangkono ayo, tak kanthi kabeh wae kadang tunggal bayo aja nganti sing keri. Laku dedemitan supayane Kurawa ora ana sing ngerti. Miwiti mbangun pertapan Sukalima. Ayo Bratasena. Bratasena tak dherekake. Yayi Bratasena tak dherekake. Yayi Bratasena tak dherekake. Semanten gancanging carita lampahira sangga para kadang tunggal bayi ingkang ngamiwiti mbangun pertapaning Sukalima pawiyataning Sang Begawan Durna ingkang dados gegayaning Sang Kumbayana. Nalika semanten setunggal mbaka setunggal kanthi srana laku dedemitan senajan to Raden Bratasena wonten ingkang sabiyantu inggih menika para kadang tunggal bayu. Mula sanggaring Marasata Kurawa Sang Bratasena temandang ijen tanpa ruwang mekasan samangke kasil nggih nyodyan Bratasena mbangun pertapan Sukalima satemah saged migunani tumraping para siswa cantrik ning pertapan Sukalima yang pertapan Sukapanca.
Bratasena wis kasil nggone para kadang tunggal bayu bangun mertapan Sukalima. Yayi pun kakang sak kadang tunggal bayu njaluk pamit bali mring dangkane dhewe-dhewe. Rahayu sagung dumadi Bratasena. Yata laruta sanggaing kutha sang guru kula Yanamata sang Sri. Wah, ora krasa wis kasil nggone Bratasena mbangun pertapan Sukalima. Durna bapakku suntaken ngilmumu marang Bratasena. Ketiwasan Ndara sampeyan teng mriki to. Ketiwasan Ndara. Ya, iki pripun? Mitra mlayu-mlayu ning ngopo? Nika Kang Rayi Ndara. Kang Rayi Ndara Permadi. Ora kurang ajar lho. Kula wong tuwa lho. Tuwa kula lho mangke sampean. Tuwa kula mangke sampean. Anu nggih pun. Kang Rayi Ndara Permadi Ndara. Jelamprong yo kene. Dipikut musuh. Dipikut Kurawa. Ingkang Rayi Ndara Permadi dipun pikut Kurawa Ndara. Hait. Dasar. Dumah ndek derajat terus kaya ngono. Dumagi mujur uripe terus kaya ngono. Titenono sampean Ndara Werkudara. Ngapa Tru kok muring-muring mbok, Gong? Jiret iki. Titenono kowe, Tru. Dumah kowe lagi dipercaya karo Ndara Bratasena terus kaya ngono kowe. Oh, aku kurang ajar. Rumangsane apa meng aku sing iso kaya ngono. Bagong apa? Mbuh mir kono. Ya kurang ajar. Karo wong tuwa kok sak geleme dhewe. Bagong. Aku ki elek-elek kaya ngene bapakmu lho. Lha kowe kok kurang ajar. Ngapa, Pak? Mbuh. Waduh. Mutiara. Aku ngerti karepe ya. Ndara Permadi kok dadi kaya ngono. Bratasena malah diapurmu sing wis kelakon bangun pertapan Sukalima. Adikku ndi? Adikmu sapa? Wah. Oh. Aspek. Bratasena sisandene Kurupati Patenana
Patenono Kurupati. Ora-orane aku arep ngucik katentremane Pandhawa, gagelaken Bandha Ngastina. Nggih Kurupati sampun. Oh, sampun nggih. Bratasena wis Bratasena. Nuwun mangke nggih, nuwun sewu. Bratasena wis Bratasena. Lole nuwun mangke anggen Kurupati. Bapak Duramun dipun bisa menungso sing enten wingi paduka mriku. Kedah kula sirnake. Wah, ya Bratasena aja Bratasena aja. Kowe wis teles kuyu-kuyu kaya ngono lho Bratasena. Untungno kowe mung genjreng. Genjreng apa? Prada gulungan. Grenjeng. Nuwun mangke angger, nuwun mangke angger. Bapak Durgati Barat. Sampun to, sakmenika nggadahi patrap adil kemawon. Samangke kula pestaken gandeng sayembara mriku ingkang menang Bratasena. Ngilmunipun Begawan Dura ingkang kula suntak dumateng pun Bratasena. Nanging nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Lair lan batos, kula aturi midhangetaken. Lair lan batosipun Begawan Durna kula ngayomi Kurawa nggih, kula ngayomi Kurawa. Kula anggap adi kalian Lati Pakarti Paduka nyawiji Bapak. Remban kados pundi? Permadi. Sampun mboten sah nangis. Kula menika mboten napa-napa. Kowe dadi sandrane Kurawa. Inggih. Kula menika mboten dipun wikut malah kula disuwuni nomer. Wah. Panjenengan bocah kokean bergajil Kurawa kae. Inggih. Malah kula di sken ngajari carane main nutuk ben menang niku pripun. Kowe iki cah sekolah kok ngerti kaya ngono kuwi Janaka Permati. Kowe aja kaya ngono ya Permati. Mboten Bapak. Wah. Bratasena ayo nyawiji nang pertapan Sukalima. Kae pawiyatan anyar dinggan-ningkir Bratasena. Durna bapakku ayo tak kandhi. Begawan Durna bangun pertapan Sukalima. Harsa madange jagat tuk mungup maning sapucaing bukir marep babang sumirat kenong soroting surya mega lan gunung nembe jam 3 ben bubare jam 4 sir kula ajeng kula bacutke pendadaran siswa Sukalima. Rasa. Wah, aku kesel. Nggih. Kesel. Bar bangun pertapan isih arep didadar. Nyuwun ngapunten. Separ. Wonten dawuh. Nek pancen kowe iki sing sangjange semoyo aku tak takon karo kowe. Pripun? Wacanen isi ning atiku. Nuwun sewu kula wedine kualat. Ora usah wedi. Lah sampean niku ndara kula ming batur kok. Maca isi atine panjenengan Wacanen. Nggih. Miturut sing tak waca niku sampean niku bertanya-tanya. Kenging napa kok Soka Panca sing dadi pertapane Begawan Durna? Merga ngeten. Soka teges saka menika cagak.
Panca menika teges 5. Mergo aspeke Pandhawa menika wonten 5 werni utawi 5 macem. Saged agama, saged budaya. Pandhawa gangsal menika lambanging Pancasila utawi NKRI. Leres napa mboten dugi semanten leres napa mboten? Wah, kowe pinter. Kowe pinter kowe. Kowe pinter. Sios mboten kopyor ndas kula niki. Bener, terusno. Ingkang sepisan inggih menika ketuhanan utawi ingkang dipun wastani hablum minallah. Bener napa mboten? Yo, bener. Lajeng angka kalih kamanungsan utawa kemanusiaan benten. Kemanusiaan kalih kamanungsan niku benten. Kamanungsan niku jim sing mlebu teng alaming menungsa niku jeneng kamanungsan. Yo. Ingkang angka kalih niku wau. Kemanusiaan utawa hablum minanas. Leres napa mboten? Bener. Angka 3 terkait persatuan. Bener napa mboten? Bener. Angka 51 terkait kerakyatan. Leres napa mboten? Wah, ora saku kan cangkem bener ya bener. Nggih. Niki sing pungkasan niki sing pungkasan. Terkait keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Bener apa mboten? Ya, bener Semar.